pepadange nageri Kartika mustikaning Nuswantara tetulodo sawadene lir ura jroning sira kusuma rumeng pratiwi satriya tidya irya sire hange dekur wasila cegah sumengah kapati bangkit suci mrih marti ing bangsa cik loh Bongkarana putra Pajar cahyaning madangi pertiwi lara lopo bila bangsa apre merdeka lila bila pati bapak bangsa satu bunga ya mitra kaula kang andudah Pancasila dasar negara wil sapati bangsa Bung Karno kembang jagat anggota arum ngebaki pertiwi seserae kebak jaya gugah semangat kaula sanagri Bung Karno proklamator tunggak ing sejarah kemerdekaan menyambung lidah rakyat para bulan presiden kang sepisan
Set Bung Karno putra Banjar cahyane madangi berkulit lara lopo bila bangsa ampe merdeka lila bila pati karena bapak bangsa satu bunga yang mitra kawula kang andudah Pancasila dasar negara bersapati bangsa Bung Karno kembang jagat anggota Arab ngebaki pertiwi sesorai tebak joyo gugah semangat kaula sanagri Bung Karno proklamator tuga ing sejarah kamardikan menyambung lidah rakyat palapilan presiden kang sepisan
salam dari Binjai. Dari jauh sudah nampak lenggak kalinggok kota buaya, lemah gemulai dipandang jalannya melayang agak keberatan. Kain batik Yogyakarta, sandal cincin, baju kain kecak, selendang putih di pundak, berlambai-lambaian, sedapnya dipandang. Glina, glitu, jalannya lenggok, Surabaya, tak jemu mata memandang, hati goncang, pikiran melayang, tapi jangan mata keranjang, akibatnya nanti ditempeleng orang. Wanci telu Mbah Wario wingan Graya Graya Raku rasane nandang branti peteng dedet tanpa lampu kok iso ngowen kabeh iki nyang apa anane hamung kunang engko iya meh teko kuwi tanpa lawang tanpa lawang ngaling-ngaling nganggo sarung ora apa-apa pancen biasane ya ngono wae ya timbangane kuwi wong mergo ora kuat ngampas ora ketang sarung wis penting ora roh bagiman lah ngono ae manuk sriti
padha nyawang. Gek jereke manuk Sri Timbah kuwi wong apa kucing kok udak-udak lek kucing buntute endi? Lah lamun cara seketil kasiket mangar tak gawe guyon. Ning mergo ngeten lho Mbak Yu Hartati. Lamun to manuk Sriti mau bisa tata jalma, nyang apa tata plontho kowe ning kono kuwi? Lah. Anggel, kayak sing dikipasi kan bangsane apa? Delok pertamane iki bocah kuwi kaya beres apa ora ya? Lah nggih to, Pak. Manuk Sriti niku namung tunggal-tengel ngeten. Aku iki ra bisa ngomong. Jane umpama aku iso ngomong, aja ning kono ya, To. Nganti sirna tetep ate ora lah. Wis to ngene. Iki ya tak selongke ya ora. Mergo akeh-akeh ora kok mbukak wadiyalaning kahanan iki ora. Saka lomongsak sesloro ning sloro ki sing abot kerak ya mung perkara tanpa lawang kumang. Dadalah. Sok gelem ngeslong-ngeslongke iki kahanan iki tak perkara kuwi akeh ngono lho Mbak Sunar. Riwayatun masuk buka cerita wong yen lagi gandro ana panggonan kang nista aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci. Monggo Mbak Yutarti. Ana rasa wis nunggah sawiji. Wis mokang kebak prasasti
Kula
baru mangsa gedon ngono. Lah ya biyen sida pegatan lak perkara saka kerenteke ngati sing wis ora kuat nahan hawa nafsune sing gelo. Lah kok sik tresno kuwi njero piye to Mbak Yu? Sing tega ninggalke tresno Nggih, ngatur Pak Parji Juragan Barungan ingkang katemben kemawon. nedeng pas sayange Nedeng pas sayang-sayange jane nek cek tresno kuwi kaya-kaya ora ana lho. Wis sak liyane kowe sing tak tresnani. Bebasan tan genggang sak rambut ngoten nika lho, Mbak. kowe ngebot ne wong liya Lumrahe sakniki ya kalah saingan ya mung perkara kuwi monggo sing dipandang kahanan iku saiki mung akeh-akeh mandang kahananing jagat wong jagat iku nek dipikir mung ngiming-ngiming sakjane ngoten nggih Mbak sing ayu sugih bondo sing ayu sugih bondo tur bandane bondo rupa tur sajake apa-apa ku ya semeng nyah-nyoh lah kuwi lho sing marek pripun Mbah lah genah Mbah sing repot kuwi selek ora ada apa-apa Mbah lah kuwi nggih nanging ngerti yo sliramu awas karma sih terus ngrem boko karma sing terus ngrembaka sok kala mangsane kuwi karma apa lek karma ngrembaka malah matur nuwun nggih lek karma repot ning mergo rak mergo karman to Mbah nang ngene konten niku lah nggih masuk karman dadi edan ora kuwo wong bendong netese elo lamun gagas lelakon saya trenyo tak rewangi ora wedi lara lopo gonku bangun rukun keluarga menawi lelagon menika tembus sak lebetipun Jojo monggo dipun tetepaken wonten nasta ngampah pegatan aku lilo krintih jaluk pangapura sayang babar pisan atimu ora kabuka kelambimu sing ana ning lemari ngilingake rikala kumpul wingi celanamu tak lempit mong tak simpan ya mong iki kena kanggo tombo kangen Kang Den
Monggo Kang Din wis ora ketang-ketang ya wis astane ditempelke ndodo ya Mas Din. Ngampah sabar. Kahanane bisa wis dhewe-dhewe tak lilani yen wis dudu jodone nadyan aku bali melu wong tuaku sido pegatan mong nuruti karepmu
Ora metu tak labani
Biyen aku ra nate
Thank